Kene mesti itu musibah. Kopo? Pamane ya entuk lanang ganteng, gagah, gede dhuwur, lemu ngono ya. Ya. Bareng kok rabi mesti langsung kuru. Kenapa wong cetok Lah ayu? omong-omong iki kaya bledek kaya ngono kaya wong Ya. kene ora langsung asam lambung ora. Bledek kan mung secara lahir, tapi batinku kan halus. Lah, kula Kalau bojo- enggak kamu enggak mungkin WA-an sama aku. Lah iya pancen WA aku tak lebokne WA-mu dadi. Mau enggak mungkin kamu tadi aku mau wis adus ning kene kowe kok ya nyusul to, Pak? Lah, kok aku ki- adem lho. Hawane iki adem, aku iki wis saka ngebel kono ngempet pipis. Oh, ngono. Lah aku tak dodoki dok ayo gentenan gentenan. Dhek nyauri malah gawe bahasa Inggris, Pak. Dadi yes. Ora mau dok aku ngomong saka ngisor. Suwung aku ngono. Aduh dingenekke. Ayo suwung. Ah, war golek wong kene pokok men intine nggih. Sing sinten sing anu tesih jomblo monggo